Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Part kedua untuk vlog hari ini, burung pembukaan lo mau? Barang los kok. Terima kasih yang menonton channel Mbak Manara. Semoga sehat selalu, panjang umurnya, murah rezekinya. Rupaku, yuk yuk. Kalau mau yuk masih ireng ya kok. Lanjut, lanjut. Ya begitu. Mulai. Resik nih yang ngelak nih apa-apa. Oke, channel Mbak Manara yang ada dimanapun Anda berada yang sudah menonton, makasih. Channel yang siap menghibur Anda semuanya. Kayak nggak lupa bukaan sama Mbak Indah. Aduh, roto. Terus nih, terus nih. Demi enak aku kerok kan yang hendak omongnya ya. Eh, memang kelar bilo, susah pun merasa. Iya. Tak kafe yang kelar ni. Apa? Jangan. Pokoknya. Nah, dah lah, kilo medun lah loh. Kilo protol langsung kilo kumpah ki. Payak no, ngeh, sugian ni kui. Masih tayak ngeh. Langsung jangan saya udah cepet selesai selesai nya wah gak pikir rasa iso aku gak begini gitu ini gak kenal aku boleh bawa mana eh iso kalau John Yui pakai ini toh. Tak boleh bang. Luka, tak cuma tak iso aku. Ardi dijak. Ardi dijak mukbang. Dah cepat, ayo. Dah cepat toh. Ayo. Kita mencari Mbak Am dulu guys. Wih, nganu apa? Bicara lo tak? Pak. Apa lagi ada tuh? Oh, Pira. Tengah, oh, urep tapi. Urep. Kok ini nambung ini? Mbak. Mbak. Lah sinyal MB. Oke, nek. Sinyal kok pedus. Lah. Mbak. Mbak. Nanti bisa ada yang makmu. Masa Mbak Am jadi pedus? Iya. Mbak! Mbak Am! Lagi loh, sehingga ini pokoknya. Mek! Mek! Masa pas nenggu di Mak Ayu? Anak ini? Lu ke? Di telepon lu ya? Apa ini nomornya? Sang. Jadi... Makmu uangnya emang kayak karwita. Tapi Mbak tau gendut mulai meram. Ini dino jumlah biasanya dia melauncang ke mana-mana. Siapa? Mbak Am ini. Siapa? Alah, yuk jalan-jalan. Duh. Pokoknya rana, Dut. Gendut tak ya, saya nganu apa jenisnya? Koordinasi. Iya. Pokoknya rana. Lah, dia mas mulai dong. Berarti yuk naik kono, turun kono. Mau bawa omongi, Bang? Loh, awan mau lah, Dut. Awan gak petuk, aku yang nganu aja mulai. Guys, ayo marong gue nih, langsung yuk. Mbak Am masih nenek bro. Neng di mak gue deh. Ini ada siapa? Lewi. Mbak aku kok. Eh gue deh Mbak Am neng di ngomong gue deh. Mbak Am. Nyuruh nenek ngomong Mbak Am mau bengok. Itu gue deh sih. Gue deh Mbak Am sih. Ya. Ya gue deh. Ya kan
Mene mbahane kuwi lho kulon lho. Apa? Kulone Mas Ronald sapa? Iya. Angkat tak ramai lali nggih. Mung ora mbok omongi to. Eh, aku kaya wis gak petuk kae. Disian ngomongi mulai. Kono kene. Halo. Dancer. Roban iki ndi? Masa sak desa mbok bengi. Nggih. Sak desa mbok bengi. Ngiri. Yo, gimana Mbak A? Kayak Semanu Hara toh. Heh? Ya, angel mana goleane. Iki tak mau siap ning omah. Jangan-jangan gagal ini dia. Tapi ra duwi. Wes siap kok gak delok jam aku. Kono. Mampir to. Nggih. Ya, lho. Sae, ayo ayo. Nyapa, Dek? Kan kok omahe kene. Untuk kiriman lho, Dek. Masa. Ada nek kono kok. Ada nek kono ya ora entuk kiriman ya. Ya, omah mbak ame. Untuk kiriman piro, Dut? Iya. Banyak sekali. Boleh sak desa ini apa ini? Ya. Ini dah gaya. Ya. Les. Non? Lagi. Mbak Amanah pun ni kulo. Yang apa Mbak Amanah? Pie? Bukannya apa? Ah, tapek lo kengko. Apa? Gula buang. Lho, ya. Nang kidul kali gak enak. Nang kidul kali ndi? Mbah Yati iki lho. Kowe ki gelem ora? Nang ndi? Ya wis dipek dhewe ya, Ndut. Lah terus gelem apa maksudnya iki? Entuk kiriman iki lho. Kok ya ayo mulai. Mulai gandul. Di gandul Pak Gendut. Heh, lah kok iso nyuting kok aku ora. Ayo lah. Iya, tak gandul. Iki ngarep. Mentone ngarep. Anu. Ngadek. Ya emak, peti aku tiba kayak emakmu gak
Yo. Dilanta, leh mulus kayak aku lho, Mbak Aman. Yo ireng, tapi irenge ireng manggis. Golekmu kok angel ora iram gelap. Yo. Iki nek mung gege adoh men to kok. Yo aku terus nang iki 2 kali kok. Golek bung. Oh iya mingkem. Nah, apa es krim mau? Mau. Oh, enggak mau deh, es krim. Baterainya Mbak Abi ya? Masak kuwi. Duren apa? Mas, jenek mantang. Apa yang gowo? Duren nang gowo. Lho, ning omahku to. Ning omahku kono. Ning pojokan ya. Ning mamak sawi ya. Roh ta omahku sing dijajal. Heeh, pojokan. Tau rana ta kowe? Oh, gawe murana ta? Ya sekarang aja, aku tak syuting sih ya. Oke. Bung campur beras pokoknya. Bung iki entuk duit. Tanggane pene Mbak Manuara. Boleh kok angel ram. Coba-coba berarti. Ya, timbang sedek. Oh. Udah ngono. Langsung gongle apa tinggal? Coba mulai teh. Ya wes, ya. Tiba tuh nabrak nambah neng, gak sido neng gue kok. Bapak sawi ya, tiba. Oh, bapak sawi. Iya. Tiba lo wong. Wes gandel Mbak nganu. Kok gak iso diplok neng gue, Pe. Tak sang yo teh. Kasah, kasah. Eh, wes gak iso numpak. Gak iso cepet. Lu kok guyu ya. Nyawen. Yang minggu gue melaku ya. Ya. Tuh, tuh gandel aja. Menika brukipun sampun ketekel. Iku pake guyu kok ana itu. Ora yo mengiyak itu. Timbang susah. Timbang nangis ya. Iya, nangis mungkin iso itu kali. Lho. Kawur. Lho. Kok numpak neh iki? Ya wedhus kok numpak neh. Eh wedhus kok numpak neh. Kok guyu. Menika ketekipun sampun kecekel. Kanti. Nggone nganu Seli. Oh, gebuk dipono bengi. Iya. Nene, tak mau isek ini. Kene lho, Kak. Kene pas itu. Untuk anu to, untuk kiriman to kok gone Mbak sapa iki? Ami. Mbak Ami dudu, Mbak Ami. Ya ki Mbak Ami ku tak wewehne to sejine. Kamu stoke wis tak wewehne. Sing kok gone sapa nang iki? Iki kok gone sing kae langsung pertama ki lho sapa kek jenenge? Sapa? Kok sapa? Aku to. Apa ini sitane omah
Wong adoh kena lho. Kene Mbak Am. Heeh. Kok edit lah sapa ngono? Jenenge sapa? Mbak sapa ta jenenge? Aku gak ngerti jenenge, aku ndak takoki sampe nomormu kae. Satu. Aku gak ya. Sek. Satu. Satu. Dihitung piro? Piro? 50. Dua. Piro wi? 100. Tiga. 150. Empat. 200. Guyu sih. Nek. Iya, lu kok ijek? Ijek. Timbangannya anakmu pra yo mending fanku. Iya. Iya. Guyu sih. Bar 200 piro? 250. Nah, terus? 300. 300.000. Kingku sing 200. Tak wehne Mbak Endang. Iya. Ki dindung. Lah aku. Keri sik. Ki wong loro ki keri sik. Tapi keri sik tak gowo sik. Anakku keri lho. Heh, kingko wis tak wehi iki to. Iya. Tapi syaratnya siji kudu masakne gendut sik saiki. Wong loro, wong loro. Eh, rekak. Eh, sik rumane. Luken nek gak melmat kasah wehi. Ya, ya. Menak ta aku. Ya, yo. Duitku cek tahan ya nek kowe. Duitnya gede 500, poin lho. Saurus. Eh, nyambut tempe. Alah, yo ben, tak gelemeh. Eh, masa apa? Gue pengen. Eh, ayo ramban, neng guru mah, yo. Ini pokoknya duitmu tak saya 300. Yo. Tapi syaratnya kudu masak. Ini syaratnya telah kudu masak. Ayo, ayo guys, kita gulet sih neng manungnya tegalan. Ki whisper nih ngomongnya. Eh, gue gak bawa ada. Gak bawa ada sih, guys. Jogresek. Tunggu, tunggu. Ah, tunggu. Padang, Mak Nur. Lho, pagang guyu aja. Foto yang Mbak Amang. Dah, selamat. Ya. Nem sawah, terang. Meng, kau pengen masak apa kira-kira? Hah? Kira-kira. Lah, ya, Neng, ini jangan nopo. Nak, jangan masuk sebarang. Pak, Kak, Pak Gendut bendise. Ayo, nah. Buset, buset. Yuk, bisa bang? Syaratnya untuk duit itu kudu masak. Iya. Yuk. Masak. Lambat sembarang tu, pokoknya. Hah. Pokoknya bengkau masak sembarang, pagi dipangan. Yo, apa dong telah minyak? Lo sembarang loh. Yo, sekarang. Lo tu yang mangan. Lo sasir kau masih nganu aku. Hey, telurnya ngono. Raiso. Aku cari raiso di rumah tak mana. Oh ya. Allah. Neng di bae lek golek. Wes kelam minyo ae. Yo, dang. Sembarang los. Dikulup kae sambel ngono wae. Ya, dalang nang wes. Lho, ora ono ta golek? Iya, sing nyaman iki. Lah iki barange sapa, Tek, Mbok? Dipuk iki barange. Yo, ora apa-apa, kita dulur kuwedo. Sopo dulur itu? Yo, lanjut sawe. Kemangi, Mbak Am, kemangi, kemangi. Kemangi. Lho, nggo nyambel tempe karo tahu. Ya kok gampang kok. Sono Dik. Sing koyo ngene ora ono iki. Kok ngene karo tahu ga enak. Oh, koyo Mbak Am jak ngono. Kuwi kenal. Lho, kendel. Aku wedi. Kowe gak weden. Wedi aku. Nah, wes Mbak Am. Wes. Wes ayo dang apa? Sing Mbak Arep masak. Lah mosok dong telone ngeblak juta. Rono duit wis rono tukar syuting kok. Tok, hamput. Makasih ya njaluk mbok. Oh, kene aku sing nyuting. Eh, kok panggang guyu ya kowe? Duh, iki kok jangan apa kuwi? Jam telon. Oh. Potong telon. Loh, lho ceblok kabeh. Piye to ki? Kuwi, kuwi sing coklat kuwi. Hah? Endi? Kuwi lho sing coklat ya, yo ya, diceklek dampot. Putune akeh. Kan gak tuklen kok semineh kok. Kan ciko awes kok. Nang ngene lho. Tenang. Ampet banget. Aduh. Leset. Piye? Gimbal kabeh sik lu. Cepetan to sandalmu kok. Alah kok disuwe.
Tapi kiki kudu duwe pikiran sing lembar. Iya. Kayak Mbak Abi, Mbak Abi. Iya. Campur-campur. Lah kok kenikir barang gua apa kowe? Tak geleme. Eh kenikir gua apa, Mbak? Geleme, tak geleme. Ya, ya. Tak gelemu. Kudu ngen anu. Manut sing masak ya, Mbak ya? Iya. Ampun, ampun. Jadi jere dikulo kuwi campurane. Kembangi barang, Mbak Amnya. Lho, lho, kembang aja. Aja. Kembang iki gak enak. Lho. Pokoke yo manut sing masak to dut kowe. Menenge. Menenge, we. Ya. Aja kuye. Lho. Manut sing masak. Kok ya Mbak Abi ya. Kok malah ra manut. Apa apa nek godhong gedang pisan ora? Godhong gedang gak enak. Oh, gak enak. Anu. Lak keningkir. Eh, aku gak jare keningkir anu. Ben, yo ben. Dong teloe, teloe. Pe meneng ora? Kuwi manut sing masak. Tewapuk. Eh, Mbak, wes. Gagange barang, oyote barang. Ayo nak oyot ya, kiok leleken. Ayo dong telo mbok pos wakiem. Ayo rene Mbak, ayo. Ki godhok suket barang iki campur ora apa-apa. Godhok suket kok. Oh. Dampet. Ongko cocokmu. Ya terah wong baru. Iya, yang ini ki Mbak. Ayo Mbak. Terus. Lho. Lu panggang guyu ae. Los Mbak Am, cepet. Oh iya, setah. Heeh, wes. Ki Mbak Am campur iki godhong apa ki? Soko. Lho, wah aku telor kuwi kae wong. Entar mati jare. Lho. Anu, dong kate senek mra. Eneng kok sek kok tak golek. Lho. Kapok. Celamu ya, Bang. Wis to kok kene. Dekno he. Aku macet to. Hei, kok rusuk-rusuk kok kono to, Dae. Wes, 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 Mbak Ame, sakmono e. Wes, sakmono. Campur godhong iki lho. Eh, iki kembang. Eh, gak enak iki. Matane amatane mekancane iki. Gedut doyan iki, gedut doyan. Gak enak, gak enak. Entuk dosa. Oh, kae entuk dosa. Ngerti dosa ora? Bae dolan sikile. Sikile dolan lho sikile. Bae iki. Oh, yo ora mbok cepet sandalmu iki lho. Mas, aku lak ra sandalan gak iso. Oh, iya. Eh, muni sapa mbok pek iki? Alah, biasa iki gone Mbak Kumur iki. Mbak Kumur. Wes, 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 wes. Godhong apa neh? Wes, bar karek dong kates kok. Tek guyu sik jale. Dong iki kates rasa, Mas. Godhong rambutan. Eh, rambutan ki anu rambutan ki buah wae, ora nggo masak. Rambutan. Lah ngono iki niki lho oke. Kok iso nerak. Buah rambutan. Ngono lho. Mbok sae entuk dhuwit langsung buwingo gregah-gregah. Ngono ade golek ya. Eh, lah aku terah yo. Anu lho. Sobe nek. Sobe nek entuk dhuwit neh. Nek entuk dhuwit neh wingko masak apa neh? Ya, yang kok sak geleme aku sak. Yo sak gelemu yo. Iya to, kelan kates yo kena. Ya, ndak kuwi lho cocok kuwi. Ngono ae wis kok. Iki lho, Mbak. Kates iki lho dikelo jane. Gendut gedoyan. Yo, cilik ku gak enak. Kok gak enak, heh. Lah nek godhong enak. Iya, aku ngerasa kayak apa. Lah, ya saya tempat ini, Mbak. Gak tajam, Mas. Wih, bisa masak dong atas, Mbak. Loh, bisa. Kok pahit, Mbak? Loh, ya, Mbak, pahit banget. Loh, aduh. Gak dong. Iya, Mbak. Eh, gue. Ini bayam cek lelala gelek, nih. Eh, nek dong atas godoknya ke botol. Eh, juga. Iya. Cek lelala gelek. Sikile, ngerti, sikile. Ya, wis, ayo dan iso sik, iso sik. Sik iso sik, iso sik. Apa? Wer mlok lambimu kok setelan karo Mas Sami karo Pandu. Aku teh, aku ya ireng. Apa terah rombongan? Yo ora. Aku ya ora sengaja. Tidak se
Siap-siap. Nanti yang masak Pak Gendut sama Mbak Amanah. Masak piro? Sing masak. Kowe karo Mbak Amanah. Tepuk tangan dulu.